Arak-arakan cerkak cagak omah kang gapuk dening Ki Sugiyanto. Eseme Sang Bagaskara saka sisih wetan mertandani wektu wus gumanti rina. Pucuke gunung katon sumilak resik tanpa ketutup mega pratandha menawa ora bakal udan. Para among tani ing desa Pager Gunung ilir didilir tumuju menyang sawahe dhewe-dhewe. Ana kanggo pacul, arit, rabuk lan liya-liyane wis pancen kang dadi panguripane warga Pager Gunung. Saperangan gedhe padha tetanen, ana kang nandur pari, nandur palawija lan nandur sayur-sayuran ing sawahe. Kahanan kaya-kaya mengkono ora dumadi kanggone Diran amarga mung bisa turu ana ing amben tanpa lemek kasur kang empuk. Diran ora bisa suwala nampa kahanan kang kaya mengkono nalika wektu esuk tumeka esuk maneh atine rumangsa grantes lan sedih. Dheweke kang kudune dadi kepala keluarga bisa nyambut gawe ngupiya nafkah kanggo anak bojo, ananging kang bisa dilakoni mung nglekar teturon ing amben. Bu, tulung jukukna wedang karo maem kanggo sarapan, penjaluk Diran marang bojone. Mangan apa, Pak? Beras entek, gula gusis, belas ora ana sak itrit-itrita, jawabe bojone. Aku luwe, Bu, apa kowe ora masake aku? Diran ngrintih. Ya, Pak, aku ngerti, nanging piye maneh iki wis entek kabeh kang kudu diolah. Apa maneh bapak wis sawetara anggone lara. Atiku kang dadi bojomu gedabikan kanggo nyukupi butuhe keluarga, jawabe Ningsih bojone. Nyus, atine kaya dibrongot mawa bathok, sirahe kaya dikepruk godhem. Keter gemeter awake krungu swarane bojone kang kaya mengkono kuwi. Pancen wis mataun-taun dheweke ora bisa gemlawat. Ana ing atine rumangsa mesake marang anak lan bojone. Diran, kowe pancen wong kang tanpa guna. Mesakno Fitri lan Ningsih amarga seka tanpa dayamu. Pangudara rasane sajroning ati. Pak, Fitri mangkat sekolah riyin nggih, pamite Fitri marang bapake. Ya ngati-ati, Nduk, jawabe Diran. Menika kula cawisaken unjukan kagem bapak. Ya matur nuwun, ngati-ati ning dalan ya, Nduk. Srenge sasih dhuwur ana ing sawah para among tani padha nggarap tandurane. Ana kang lagi macul, ana kang lagi ngresi suket, ana kang lagi ngrabuk sinambi guneman karo tanggane lan ngangen-angen asline. Menawa panenku apik sesuk arep dak nggo tuku kendaraan. Anakku wis gedhe, wis arep mlebu SMA. Pangudarasane Bakir. Menawa aku arep dinggo dandan omah dhisik, omahku wis pating kreyot. Menawa ana udan angin nyamari, pangucape wasel kang ana sawah cedhake. Beda karo Diran, rikala wektu meh awan kaya ngene iki mung bisa nyawang ngusuk pring kang wis padha srantil amarga dipangan rayap. Saliyane kuwi ya mung bisa nyawang cagak omah kang wis padha gapuk. Samangsa-mangsa ana udan deres lan angine gedhe, omahe bisa ambruk. Pikirane Diran mblayang eling nalika isih nom. Dheweke tansah ngabur-abur dhuwit paringane wong tuane. Dhuwit mung kanggo nuruti seneng kanggo tuku omben karo kanca-kancane.
Saben bengi mabuk-mabukan wong tuane Diran pancen brewu dadi juragan gedhe kang nukoni asil tetanen para among tani. Sakabehing kekarepane Diran dituruti. Diran dadi bocah kang ugal-ugalan lan glelengan. Diran, ayo ditulungi bapak ngangkat dagangan iki, mengko digawa menyang pasar. Dawuhi bapake. Wegah no. Apa kandhane kanca-kanca menawa weruh aku anak juragan kok ngangkat-ngangkat. Lah ya wis ana tukang sing mbantu to, jawabe Diran. Menawa isin saiki makani pitik ana kandhang mburi wae. Dawuhe bapake. Wegah ya wegah. Aku ora njaluk duit. Pokoke duit, Pak, penjaluke Diran meksa. Duit kuwi ora bisa nyelorot mudhun saka langit. Duit kuwi bisa ana lan tumeka merga makarya. Kapan ran Diran kowe bisa ngerti pangucape bapakne? Diran banjur kelingan nalika rikala karo Ningsih. Diran pancen ngakoni menawa Ningsih sawijining bojo kang apik bebudene. Dheweke ora tau nduweni panjalukan utawa nuntut maneka warna marang Diran. Ananging Diran dhewe kang ora duwe rasa syukur. Biyen Diran didhawuhi nerusake usahane bapakne ora gelem. Kepara malah omah saisine disita bang. Ningsih nampa kanthi ikhlas mbok menawa iki pancen wis dikinakdir Kang Maha Kuwasa. Ananging tumrap Diran perkara iki dipikir kanthi grantes satemah dadi lara stroke. Larane wis diobatake marang dokter lan papan pengobatan alternatif liyane ya durung mari. Kepara padha ninggalake tinggalane mertuane ya wong tuane. Ningsih entek dinggo golek tombo. Saiki mung kari papan kang dipanggoni sing diduweni. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pangapura pangudarasane Diran sajroning ati. Mugi paduka paring kegiatan dumateng Ningsih lan sageta nampi pacoban menika duh Gusti Allah. Mugi paduka tansah paring pitulungan dumateng anak lan bojo kula. Panyuwune Diran ana ing ati. Sang Bagaskara sansaya mendur, panas nilenget rinasa ing kulit. Para among tani mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Ningsih uga bali kanggo nyawisake maem kanggo anak lan bojone. Tansaya suwe pandelengane Diran tambah peteng. Empyak omah katon ireng. Ningsih kang lagi wae bali saka buruh ngewangi tangga kanggo olah tetanen banjur tumuju ing kamare bojone. Krek, lawang kamar kang wis rusak engsele kebuka. Grek mak jegagi Ningsih weruh bojone wis meneng tanpa obah. Ningsih ngurket bojone. Pak, tangi. Pak, aja ninggal aku lan Fitri. Suarane Ningsih karo gember-gember nangis. Sanalika tangga teparo krungu tangise Ningsih banjur padha teka. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Padungane kang tangga teparo kang padha teka. Ana ing wektu sorene jenazah Diran kabarake ing pasarean kang pungkasan. Kang ora udah saka omahe. Mung uwit sembojo kang ngancani lan dadi seksine. Kayu majan tertinulis Diran minangka pratandha papan pungkasane. Gasih Pundi Pok 1 Februari 2020. Matur nuwun.